Yo, yo, got the gotcha, got the gotcha, take it from me, pas kini ni aja. Ini kisah pewayangan, yeah, jagoan yang tak terkalahkan. Hotel kawan, tulang besi, siapa yang nega pasti dihabisi. Dia satria penggondani, yeah. Pokoknya kebanyakan dunia ini atau beleduk apa ini nyong ora urusan siapa basing kembalikan orang nyong kebrat kadal nyong hahaha anak orang geblung lagi ngapa sih ngomong dewek ya siapa sih ya parani apa ya jajal wah ini ngarani nyong geblung apa kaya ha orang ngerti dengan nyong beleduk apa nyong kue penjahat sing menutus kebenaran tak beleduk dengan apa gelam orang nyong ngapura ujarku kue gemblung wong ket mau ngomong dewek sih siki misimu apa mbok nyong ngomong nyong penjahat sing ngarep ngancurna dunia kia nyong ngarep menguasai dunia kia pokoknya jebule pada aku ya pada baik jane kepengen gue lho nanti kue ya penjahat iya iya oh lho kue menang di kue arep maring rumah apa? Iya. Ya yu mang rumah bae kok ngerti. Ku main nyong kana. Oh iya iya, tapi nyong dua anak buah ya. Kepri wae arep sengingana sisan apa? Apa urusan pemberian bae? Sengi bae. Kok dadi ngerti sisan gawe, misine lebih kuat. Oh kayak gue. Iya. Ya wis, mengko tak kabari gampang lah. Calling-calling ben. Calling apa? Yes, siap. Harus nang Amerika bae yo. Oke oke. Sik meneng ana ya. Ya yu. Ana madangan apa ora? Kopi ana. Oh siap yo. Dadi siap. Apa orang anak ya? Kebabung apa ya? Melulu-melulu apa sih kayak kayak? Kebabung apa ya? Ih, tolongin lah. Ih, nang apa Rika? Ih, jagung-jagung di sini. Allah, ini jagung-jagungan ya. Ye, kaki-kaki apa ini sih? Wah, Kok jane pucet temen kebeli apa nuru madang. Nah urung kok mbah nyong kenapa nggoleki Indomaret nang kan ora nemu-nemu kok. Apa ku mangan jane ora de duit jane. Ge. Mbah duwe kaya iki ge. Apa gue? Iki butuh nggo kowe. Kena nggo ganjel weteng. Jenenge Gatot panganan Jawa. Oh, gue. Gaweane sekang krekel. Jenenge apa? Gaweane sekang krekel jenenge Gatot. Kok ganjel weteng iki? Iya, orang dipangan. Pangan iya iya. Kok kan pucet banget ireng kentot. Ya sung ki ya. Lah kaya aku miki kae kae terus dulu-dulu waktu kae kang kan kae. Oh. Ih. Oh. Ini hilang kok. Ini apa ya? Wah, anak temen yakin. Ano wong nggak boleh ya kayak kodok semua kok. Tiba-tiba Gatot. Cecil buka lah. Mau panganan temenan kan lumayan. Oh, iya sih orangnya Gatot iya. Ongkang krekel apa ya? Iya gitu bener gitu. Panganan jangkrik kayak ini kok. Pangan lah, kencot. Waktu yakin. Allah. Taksi menuju lah. Di
Oke lah, langsung nang rumah. Ya. Nyong gua juga musuh pebulukan kemarin. Apa jenenge? Alam pokoknya gunung gua sekti. Kesektiannya sih mantap guna banget. Hancurkan gue, bos. Siap. Oke, rampung nah. Nyong pakai mari generasi ya. Mimpi apa nyumbi ya? Aneh banget yakin. Mana sakit kaki, gawa panganan gatot. Oh ya mona, alih-alih ya. Alih-alih cincin. Main dia tak ngubah apa ya? Ngubah lah ya. Ih, panas dening ya. Salah ding. Ding kayak film-film ya. Gobel. Cek, gubuke bos nang kene. Mbok kepengin ngerti. Ya pegawane ya kayak piye? Biasa ngurusi sinyal bos. Penjahat. Berarti gue profesor jenenge apa ya? Ya, begitulah bos. Siapa jenenge sih profesor sapa kowe? Sanglir. Oh, berarti kowe jenenge Profesor Sanglir? Ya, bos, ge kacamatane bolong sebelah. Oh, iku ya. Ya. Ya kopine, bos. Oh, ya siap. Ya kopi dadi. Seger banget gue. Enak ya. Jangan lupa nyong. Masuk. Nah, ge. Alat-alat ge gunane kanggo apa ge? Ya, ge, alate kanggo detek musuh dhewek, bos. Kayak kan si Jis nyongok ya kayak gitu, diklik kene terus dikonek nah, kan konek. Oh, berarti kayak alat-alat gitu yang deteksi musuh sing atau nang kanan itu sih ngurah keton ya gue apa? Bisa tinggal di dalam baik ya bos, nang kene gitu caranya kayak gitu kayak bis, konek ngopi di Jis bok. Iya bagus ya nyongora sia-sia ketemu owe prof. Oke temenan ya, membantu banget ya. Ya kapan dia dewek harap apa keliling mencari musuh? Wos setiap waktu itu. Oke. Pokoknya dapet anak sing kira-kira kena di basmi apa? As pokoknya bleduk kebenaran. Oh ya. Okay. Bleduk. Jangan ulang kayak ini ya. Apa peringan maning iki jan? Pring gondane, pring tok. Dene sepi temen ya. Apa anu nang papringan ya dadi sepi iki ge. Ana mangsa ge. Jajalah. Arep ngendi ki sana? Hah? Arep liwat, Mas. Liwat. Nyale gerak ke duit sih, jajal nyundel duit lah. Cuma ini duit aku juga apa-apa ya, Mas. Man. Pokoknya liwat kene gue kudu bayar. Nyong sih nyekel gue. Gue setoran nyong. Kok disit? Duitnya disit. Nambah oleh liwat. Geleng lah. Mas orang anak. Gue capar anak gue. Orang anak mas. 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 Wani kok orang nyong. Bocah mancel-mencel temen. Dan orang mau kena ya. Gentenan ya. Eh.
aduh. Awas kowe, kowe menang bosku kowe. Kawus kowe, mlayu ana. Tapi bingung. Kok iso ketemu temen ya? Apa gara-gara ali-ali gini ya mau ya? Permangan Gatot. Wah, kok iso sepi ya? Oh, masa ya? Begini bos, begini ya. Iya. Area sini, area yang kene gue, area nek kabeh gue. Iya. Per titik wis tak pasangi alat. Alat khusus tapi tidak terlihat. Oh, kayak gue. Ya, kayak semacam sinyal yang tidak terlihat ya, gue. Oke, lumayan bos untuk mempermudah, bos. Begitu. Bagus. Nyong ora sia-sia ketemu kowe. Terus gerap rencana mengarepe arep priwe? Aku rencanane iki sih arep ngerampok sineng anak. Tapi anak buah nyong jan mbuh maring ndi ge. Ngerampok apa, bos? Pokoke dunia kie kudu milike nyong. Oh iya. Paham apa ora? Paham, paham. Pokoke penguasa dunia. Iku to. Pabok? Paham. Hahaha. Wah, ora salah ketemu nyong. Iya. Black dog. Oke, sip. Pabok? Paham. Oke. Bos? Lah, kek gunane iki wong. Bos. Kek gunane, Mbak. Tulungi nyong kok. Lah kepri wae? Ya terus gebuki wong karo karo ngomong karo wong apa pringan kok. Aduh. Walah. Nang. Kek kok. Tangane ali. Menang, ayo ditahan, lemas. Lemas. Iya, aduh. Parah. Parah, Mas. Wis. Makasih, Bos. Bang, ngopi di sini, ngopi, ngopi. Enak ya nek ngopi kok. Join. Oh, iya, Bos, enak kopine. Mantep. Bos, siapa sih ya? Ya, buahku ge, ngecitani ge. Oh, di moto ketemu. Iya. Oh, iya. Dia ngetok karo kowe. Kebli wae. Saya nggak buka kowe. Wah, apa lo ciri-cirinya yang apa? Apal, nyong apal. Bohongnya apal. Eh, si kemutan orang kowe. Dalangan mau dengan naik. Kemutan. Arparannya bah apa? Parah nih po. Ya ayo sih, Gek. Nang di posisi neurung. Beton. Kredisit apa? Oh iya. Jalan satu-satu nek. Tapi dipasang kabin ada ya, Rengen ya. Wis, pasang. Kalau dipanang ada. Ya, wis. Tak buka ke ya. Iya, iya. Oh, oke. Oke, nang ada kan iki. Oh, ya wis. Yuk, Jangsuan. Wis ketemu. Mangkat. Oke, sentek rek kabar kape. Ayo, di mana tas, Bos? Bos, ki bos, wadai bos. Wadai, pet. Karo bawa. Pokoke bawa sing kira-kira gua mas tong apa ya? Wis, gawa bom, bae bom. Ala bom apa ora? Iya. Nah, wis gawa. Ayo. Nah, car. Entah ini, bos. Ayo. Hahaha.
Oke nanti ya. Semen dun. Hahaha. Mabur kang dhuwur ora katon. Mending mlaku bae tak boleti penjahate. Hop. Manet. Nyong arep takon karo kowe. Silakan takon. Pangerti ora bola sing cengar-cengar nganti menak bae nyong. Raimu elek-elek kabeh iki mesti penjahat ya. Loh, kok ora ngerti nyong apa? Nyong ge, Black Dog. Katot, kaca. Katot, katot kaca. Buyu diset, weh. Nyong katot kaca. Tugasnya nyong membasmi menumpas kejahatan. Pewani lewat ngene, langkai diset, mayat kae. Kowe jelek karot kaca. Kowe sing arep mbasmi kejahatan. Haha. Nyongke, Black Dog, penjahat sing mbasmi kebenaran. Kowe njaluk dilangkahi mayatmu. Haha. Tak Black Dog wae nyong. Kowe sing jenenge Black Dog. Nek wani siji lawan siji. Maju ngene. Karepmu kaya gue. Oke. Mundur. Siap bos, siap. Mundur. Siap. Yes. Baru weh. Mari mundur. Wah, rasakan tembakanku. Gila, betul orang guyu kok. Mari kritik aja nak kene. Macam mana? Kudune karo sing curang-curang. Balangi bom bae cepet. Yo yo. Balangi cepet, balangi. Cepetan. Ayo kok mlayu-mlayu, ayo. Rasakna iki bome. Hei, kene iki. Ih, muni dening yo. Wah. Jagoan dening kalah ngadang-ngadang kaya kaya maning kepriwe sih. Jan masa kalah mung karo bom tok. Waduh. Waduh, Jan jagoan kok kalah ki si urip apa ora ya? Loh, kok si urip lah tek rumate bae ki. Mbok jare sapa dadi uripe. Jan, anak-anak bae jagoan kok keokan pisan. Alah. Kan apa hilang dikit. Yo, I got the gacha.